Orang ngopo-ngopo. Orang ngopo-ngopo. Orang ngopo-ngopo masuk. Piye masuk? Bojoku melu grup iki. Iya reti, tetep reti. Ya aku yo ora reti. Mbok sotek ngerti aku. Sawah bapak kok tekan mamah ini. Anak yang mau sawah udah tenang. Napa pojokan galengan mau. Esok ngomong sore ben. Merbawa ese. Ya iki ngerti rak buntute iki. Sri Hati rasanya kaprian. Bawane pedhe. Kapan ngerti. Sopo sing takon? Menunggu pitik. Sopo sing takon? Gemurus. Aku seneng pitik. Ngomong sing karo-karo dhewe